nggih mboten sakit, mboten kenging menapa-menapa to Kang Mas? Mboten, aku iso lara nek ora cedhak karo sliramu. Modus. Lah sakmenika sampun cedhak kalian kula. Rasane aku dadi seger meneh kaya dene kepengin umurku ki tambah 20 tahun, 50 tahun. Oh, kaya ketiban ngopo ngono? Kaya dene aku roh widodari sing lagi adus. Kok lagi adus? Ya, kae terus disolong slendange to. Oh, nganu dicolong slendange terus aku goleki jenengan ngono kae. Iya, terus awakmu karo piye rasane atimu sakwise ketemu karo aku? Iki kula kan nanggapi mboten Tanggapi mesakne wong kuwi lagi lara. Lah, Apa to? ya tanggap kono. Pripun Kang Mas? Mang bangsuli kula menika rada mboten krungu. Kepiye rasane atimu sakwise ketemu karo aku? Kula kedah mutah-mutah Kang Mas. Utahno wae.